Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sewasaning Gusti ingkang kababar kabagyan, katentreman, kaluhuran, ugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya sakula waraden sagung dumadi nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherekaken sagung fatwanipun. Para sesepuh pinisepuh ingkang dahat pinundi-pundi. Nuninjih ingkang mulya panjenenganipun Bapak Eko Suwono dalah Ibu Yuni Astuti minangka ingkang hamengku gati. Boten katalumpen dumateng para kadang setresna beda saking keluarga sandiwara barungan singa wekasan budaya. Njenengipun pangarsani panjenenganipun Roko Mas Helmi Widodo. Minggahing para lenggah kakung Sumawana putri ingkang pantes nampi pahormatan. Alhamdulillah titiari kalenggahan pargian dalu punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul arus. Putri saking panjenengan kang hamengku gati nuninjih Nimas Ayu Salsa Bella Yuli Kurniawati. Mugi anggenipun samangke titiari kalenggahan Kamis wagi tabuh 8 enjing kalampan abdu nikah lumampah rahayu lir ing wikara. Kapara mikaing kori lumbaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Nuwun para rawuh, para lenggah. Ugi titiari kalenggahan parjan dalu punika. Bapak Eko Suwono saha Ibu Yuni Astuti hanetepi adat tanah Jawa badhe Lukar Sukerto putra putrinipun nuninjih ingkang pambayun Novita Eka Wulandari saha Salsa Bella Yuli Kurniawati. Ingkang sepisan nandhang Sukerto kembang sepasang. Minggah kang putra Wuragil nuninjih Salsa Bella Yuli Kurniawati titi lairipun barengi tabuh bedhug utawi ngadepaken dhuwur. Kenging kawastang nandhang Sukerto inggih menika julung sungsang. Ugi minggah ingkang putra Mbak Novita Eka Wulandari ing titiari kalenggahan dalu punika mratitisaken inggih menika netepi adat napa ingkang dados kedaling lati nuninjih ujar nandar holan uninipun. Mugi kanthi pandonga panjenengan sami ing dalu punika sedya wigati keluarga Bapak Eko Yuwono minggahing putri kekalihipun leres-leres kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kalukar sedaya Sukertonipun dadosaken putri kekalih putri ingkang suci boten gadah Sukerto punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa kapura dadosaken putri ingkang salihah. Ugi ujar nandar halan uni saking Mbak Novita Eka Wulandari ing titiari kalenggahan ugi kalukar awit sampun kasembadan ngrawuhaken kula sakadang singa wekasan kang ateges nanggap barungan. Nuwun para rawuh, para lenggah ingkang mulya. Saksampunipun panjenengan sami diaturi pasugata taribun dan barungan. Mratitisaken napa ingkang dados pranataning tanah Jawa. Adicara titiari kalenggahan punika menika adicara pangruwatan. Kepareng kula nepangaken paring nama Raden Pendol. Sisian kula sanggar pamujan Raden Tembem paringi asma. Kula janji kalian gegandengan kula malam Kemis wagi. Kula aturi tumuju wonten ing tlatah Loram Wetan. Kisah ngadheping tlatah Krambat Jinaturata Kajawi Ngudarasa ugi wonten ukara wigati kang bakal kula aturaken kelawan sisian kula.
Rening sajak dereng saged jumenengipun Raden tembung wonten ing papan pahargyan. Mbok menawi kanthi tetembangan kang badhe kula aturaken samangke jumenengipun Raden tembung wonten ing titiari kalenggahan pahargyan punika. Duh ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dhewe aduh dewa Jawa takon welas ana mring besok kapan kesempatan jejer lan wong ayu umpama sira nakoda tanpa prau sasatra den petri nyidam sarias Bem surip napa rambut Panjenengan menika damel lelagon Kakang. wis sak mestine Mbem Nggih. sliramu tak antu-antu ana ing papan pahargyan kene ora kaliya mung kanggo nambani apa kang dadi lara sakjroning atiku yen to ana babakan katresnan kae. Anjing Kakang. Sugeng
Muga wae apa kang dadi rasa katresnanku iki dina ora luntur babakan yuswa. Anjir Kakang Pendol semanten ugi kula ingkang kula sesuwun inggih mekaten panjenengan menika mboten bakal nglirik kenyoliya. Aku lho ora nglirik malah tak pandeng kabeh. Nggih mboten pareng. Aku ki paring patuladan calon pinanganten. Anjir kedah kados mekaten lho. Tansah atut runtut ya to ora congkrah. Ya jenenge wong bebrayan ki yen ana congkrah sedina rong dina kuwi ya wis ora apa-apa wis jenenge kuwi wis ya biasa. Biasa wong jenenge wong omah-omah ora ana jenenge mlaku ki lurus mesti kadang kala ya kesandung. Sajake kowe ya curhat iki. Ya keserimpet. Nalikani roe marem ya marem wong gorokanku kebak lebu kok. Kebak napa? Kebak napa? Lebu. Apa kuwi? Debu-debu. Kandhani kok. Tak kon ning kene lho senengane ngono aku mesake ibu iku lho nyampi amen nutupi ngene saru. Nggih Bu nggih. Mun mboten napa-napa dibukake mawon sedekah kok. Lho. Lha wong jenenge mung sedekah duwene kuwi ora apa-apa to. Wong sedekah ki ora mung jare rantuk lirik, mbok nggih Bu. Oh sedekah ki ra mung dhuwit lho. Andum katresnan iki dina kasunyatan paring patuladan marang calon pinanganten. Yen to bebrayan agung ngono ora mung mandeng babakan awak dhewe iki pasuryan ayu to bagus. Apa maneh iki tumpakane apa bondo dunyane. Ning yen to atiku kelawan sliramu ki wis nyawiji wis sak mestine nganti iki dina awak dhewe tansah ora ginggang sak rikma. Leres menika kados calon pinanganten menika. Tak jaluk Mbak Bella karo Aditya ngono ya. Nggih. Muga wae samawa. Amin. Ning ya ora iki dina siji tak rembug. Sliramu gati-gati tak aturi ana ing papan paharian ora kali omong netepi sesantiku mbabat talason ing tanah Jawa kae. Yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan marang kadang gesang ning tanah Jawa. Ya kasunyatan iki dina aku pikantuk ngawala tiban utawa cecala kang ateges awak dhewe mrati tresna pangadeg adicara pangruwatan netepi adat ing tanah Jawa. Kakang Pendol. Mbem. Lajeng menapa ingkang panjenengan semelangke Kakang? Awit ana tetembungan sapa kang sinambran jejiban pangruwatan kudu piyayi kang sepuh. Ora mung sepuh ya suwane uga sepuh babakan kawruh. Tetembungan yen to kawruh awak dhewe ora kendhat anggone ngangsu kawruh babakan iki dina ing tanah Jawa. Leres. Ning to iki dina awak dhewe rak ya bebrayan durung diwene wiji. Kang ateges durung tau ditinimbalan bapa lan biyung. Kados mekaten. Banjur nggonku nampa kepiye iki mengko to, Mbem? Kaki legaya. Yen to panjenengan nyarujuki. Kula menika wonten krentek sakjroning ati. Yen to nglamur laku kantos jejuluk ngoten pripun, Kakang? Lah kok sliramu kok ya duwe pamikiran kaya mangkono? Anjir, menika nembe kemawon. Lho kok ujug-ujug mak benduduk pamikiran menika lho medal. Banget panarimaku lho, kasunyatan iki dina bakal tak tampa apa kang dadi ukara kang bakal diaturake iki. Tetes panjenengan nyarujuki Kaya mangkono. Nggih. Kowe becik awak dhewe nyelamur laku supaya katon disawang kae awak dhewe iki piyayi sepuh. Leres. Kakilan niki wis sinebut ana ing tanah Jawa piyayi lanang wadon kang sepuh. Nggih. Awak dhewe ganti sulih ora Raden Pentul kelawan tembem. Anjir lajeng. Ganti jejuluk kaki legaya telah ini legaya. Kaki legaya adalah kula sampun legaya. Kaki legaya. Ini legaya. Ah, jumbo kalian kahanan sampun trep sampun pas dipirengaken. Yen to sak mangkene wonten kadang gesang, badhe nyuwun pitulungan marang panjenengan kedang keruwat. Putra-putrinipun menapa wonten ujar nadar lan haulipun. Wis dadi kasunyatan. Anjing. Kekarepanku kang gedhe kaya mangkono ndek sarujuki. Ning iki dina apa sliramu ra ngrungokake kae? Kaki legaya.
kasmitaning yen ana prenjak ganter-ganter bakal ana tamu tumuju sakjroning rompong awak dicoba diratu sawetara. Anjir kaki lagi mugi kemawon mangke tamu sak mangkene ampun gawe kagem keluarga panjenengan kalian kula. Dangu anggenipun panjenengan rasan-rasan kalian kula bab prenjak ingkang ganter-ganter. Sak menika wonten tamu ingkang rawuh boten sawiji nanging malah menika kadosipun setunggal keluarga kaklik. Sajak iki dina durung pono bakal tak purba amrih trawaca kang dadi wikatine tumuju ana sakjroning rompok awak dhewe. Nggih, sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak mboten ateges kula tambuhi kahanan pagyan dalu punika. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami. Panjenengan punika pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Kula saking talangaturipun Bapak Eko Suwono dalah Ibu Yuni Astuti ingkang mijil saking dusun Kloram Wetan ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi dalem rompok kaki legeyek dalah nini legeyek ingkang kaping kalih Bapak Eko Suwono lan Ibu Yuni Astuti badhe nitrepaken putri kekalih ingkang keparingan asma Novita Eka Wulandari ingkang putri nomor kalih Salsa Bella Yuli Kurniawati ingkang gadhahi gedhek ciri kembang sepasang kaki legeyek lan ugi putra ingkang nomor setunggal gadhahi pangunek-unek utawi ujar unilan nandar kaki legeyek anggene yen besok adikku Salsa Bella Yuli Kurniawati nikah ajeng tak tanggapaken barungan ngoten kaki legeyek. Nuwun sewu Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti nggih saking tlatah Loram Wetan. Leres Ingkang sepisan panjenengan sak keluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kalih tambah pasederekan temrap tiyang Sang Tanah Jawa Pak nggih nggih mengku wigati ingkang angka kalih bilih Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti ing titiari kalenggan dalu punika netepi adat Tanah Jawa nggih pinaringan nugraha putra awujud putri kekalih nandang Sukerto kembang sepasang leres nggih kapara ingkang wuragil Salsa Bella Yuli Kurniawati titi lairipun barengi tabur utawi wayah bedhug nggih Pak. Leres Bu nggih. Saha punika nandang julung suksesan. Kaleresan Mbak Yu Novita Eka Wulandari nggih nedaling lati pangunek-unekipun sik sok nek adikku nikah bakal tak tanggapke barungan. Leres. Jenengan fan barungan, Mbak. Aku ora gelem melu aku. Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti pilih panjenengan badhe pasrah putri kekalih panjenengan dumateng kula sisian kula napa sampun ikhlas lahir terus batin ikhlas lahir batin ikhlas nggih Ibu nggih ikhlas nggih nawi ikhlas putri kekalih panjenengan badhe kula tampi sumangga Ibu maju Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti panjenengan ampun alit ing galih bilih putri kekalih panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangkila dadosaken putri ingkang salihah ing titiari kalenggan dalu punika kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa kados putri sanes-sanesipun ing titiari ugi pinaringan panjang yuswa utawi panjang umur tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu.
Saksampunipun panjenengan pasrah putri kekalih panjenengan kula sisian kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar Sampun cekap kaki legi ya. Oh, terus dalu punika sajak tasih kathah pakaran wonten dalem Bapak Eka Suwono Ibu Yuni Astuti. Kula tansah sugeng ndherekaken kondur rahayu ing karo wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini legi. Sajak panjenengan menika bunga bombong ing manah. Kok ora bunga piye duwe fan barungan nang ngerti ngono lho. Tak jajatil. Lah kok ngono? Lah terus nek panjenengan niku ngajak jatil, Mbak Novi lah aku piye? Aku jantol. Kaki legi. Ini legi. Sakjroning ati kula nggih seneng sanget amargi panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan menika lak sampun langkung suwe to. Mboten pinaringan momongan. Wis dadi kasunyatan nugroho saka Gusti Kirekanyono. Nadyan to iki dina mung putri titipan. Leres. Aku wis matur karo wong tuane sakloron bakal tak glwenthah kaya anake dhewe. Amangka ya. Iki dina ki awak dhewe ki ya mesti ya rada bingung. Lah kok bingung? Kawit wong loro ya to. Nggih. Awak dhewe ki ya sajak kadang mak akeh tirakate. Oh, alah nek bab ngoten niku nggih panjenengan mboten sah sumelang. Biasane nek anak wedok ngoten niku akeh trimane lho Kak. Trimo apa iki tak ngerti perawatane iki bedino nganggo fresh care. Lah kok fresh care? Fresh care kuwi kanggo kerok-kerok. Apa? Skincare. Skincare wong aku ora patek duwe nggih dumuku agar care-care ngono. Nggih panjenengan ki mosok fresh care lah nek raine di fresh care ya malah panas. Sing yo eling lho. Kelinge Bapak Eka Suwono kae. Bab napa? Bocah sakloron ki nandang Sukerto dipasrahke barang awak dhewe. Kanjeng nembe kelingan lho Kak Lege ya. Amangka aku wis samatwa diri jaga ing gati. Nggih. Nyenterke wujuding janur 7 dina 7 bengi lawase ana ing gedhong pusaka. Oh wonten gedhong pusaka menika. Mbok coba kae pundhut noni. Nangis tak akan dawuh Kak Lege ya. Nini legi. Menika janur kuning ingkang wonten gedhong pusaka. Sampun kula pundhutke. Lajeng menika wonten kaginaanipun menapa Kaki Legi? Mangerti Nini legi. Nggih. Bapak Eka Suwono Ibu Yuni Astuti kae kasunyatan netepi adat ing tanah Jawa. Awak dhewe iki bebrayan ning tanah Jawa ki kebak adat budaya mengkuwerdi lan samudana. Leres. Janur sejati ning tanah Jawa mengkuwerdi aja mandeng wujude. Nanging iki dina werdine nur utawa cahya kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Tak paringi aji sangut tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawase bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu sak karone supaya kalis bedane ring sabikala. Oh dados menika badhe dipun kaleng. Kaya mangkun. Sumangga Kaki Legi. Vino. Kaki Legi ya. Piye? Sak sampunipun putri kekalih menika panjenengan kalungnya rupi janur kuning. Lah kok pasuryane tansah cumlorot, tambah sumunar, tambah cantike, tambah ayune Kaki Legi ya. Sliramu mangerteni kahanan kan kaya mangkun. Amangka aku nganti mundur kae merga cemlorot ing surya tumuju ning jiwa lan ragane anakmu. Oh kados mekaten. Nyawijining nur utawa cahya wis ana ing jiwa lan ragane anakmu iki dina kasunyatan wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Ewang-ewang iki dina nyekseni apa kan dadi wigati anakmu bakal tak lukar Sukerto. Sumangga Kaki Legi ya. Mas,
Nini legi Kaki legi. wis dadi kasunyatan anakmu iki dina kalukar sukertone dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen to jiwa lan ragane wis dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Amin. Jumbuhake kanan wis dadi anake kaklegean ning legeye. Nggih. Anakmu bakal tak paringi jimat sifat piandel ganti jejuluk. Gantes jejuluk. Oh nggih. Sing barep kae genduk jlagur. Genduk jlagur ingkang Sing uradil. uradil prawan jlagur. Prawan jlagur werdinipun. Kasunyatan bocah sakloron wis suci jiwa lan ragane yen to jlagur bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur. Amin. Kabeh panjangkane kanggo mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Iki dina mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa sakloron lan eling ngabekti kanker jiwa lan Ragane. Bismillahirrahmanirrahim. Novita Eka Wulandari. Genduk jlagur. Salsa Bella Juli Kurniawati. Prawan jlagur. Kaki legeye. Kepiye? Menika tak sawang jenengan lho sajak Sumelang. Lah kok ora sumelang piye duwe anak loro semene gedene pangupa jiwa awak dhewe iki ora duwe. Yen kaya mangkono iki gumregah jejere wong lanang. Ya ampun Sumelang to kaki legeye nanging budidaya. Wis sak mestine palilahmu tak kanthi ning Kutaraja. Sliramu tak tinggal kelawan anakmu sak kloron sawetara ana sak jroning rompok. Kepiye ini? Kaki legeye. Kula sumanggaaken mbok menawi panjenengan menika badhe ngupati rezeki wonten Kutaraja. Menawi panjenengan lak nggih mangertosi, itu kula menika dereng pinter babakan momong kula wentah lan jagi keselamatane putri sakloron menika. Kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah sakloron menika. Sumelang ing jroning atimu tak mangerteni babakan gluwontah durung pinter yen to kasunyatan wong wedok telu cacahe ana sak jroning rompok. Leres. Ini legeye. Kaki legeye. Lampur laku kahanan ora teges iki dina aku njaluk kanca rawang pitulungan tangga teparo ana ing tlatah Lorametan. Nggih. Ing kasunyatan iki dina mangerti bocah sakloron duwe kadang tuwa papat cacah kang rawujud. Nggih. Bakal tak wujudaken ing pengarepan. Sumangga kaki legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwah. Mutmainah. Subiyah amarah alwah lan mutmainah.
yen to sekawike badan alus tak cipta dadi badan kasar mergo iki dina aku njaluk guna sabyan tuwi kabeh tak kon jaga kadangmu anem sakloron uga dadi kanca ing gedhe pesaku yen aguh lagi lege yen saku jaga aja nganti lirwa sak kedheping nitra ini lege Kaki-kaki. lak wengen anggon kumpadi pangupa jiwa kanggo kebutuhan keluarga keselamatan anakmu saklon tak sampirna ing budak Wis tak akan ning aku dawuh. meling marang sliramu Wonten menapa? sewayah-wayah ana Iya. bebaya sliramu ra bisa muntasi Nggih. gedruk lemah kabeh tulundang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompon Bakal kula eling-eling kaki-kaki ya. sewang-sewangan antum selamat di Santas-santas kan. Sedulur papa. Sandereng kampar rumah kabeh. Iki dino. Kaki-kaki ya. Kabeh supaya jaga keselamatan adikmu. Tak kanthi kudune kowe kabeh. Aja nganti jejer kulit salah bawae. Ayo kok kono padha lungguh. Kaya tak nakon apa pupulan sedelo. Tolong jaga sedulur marang sakloron.
Sopiah amarah alamah lan mutmainah. Dawuh Nini Legaya. Tak tinggal sawetara ana ning gone pepungkuran. Kowe mau rak ya sih kelingan. Yen to sedulur manom sak kloron kuwi tak titipke marang kowe kabeh sedulur papat. Leres Nini Ananging Legaya. tak sawang-sawang kae. Genduk jlagur uga prawat jlagur ora ana katon ning gone papan panggonan kene. Coba undangan supayane bisa sapejagung kelawan Nini Legaya uga kowe kabeh. Kepareng matur Nini Legaya. Mutmainah. Dawuh anggene kula saderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Nini Legaya. Mutmainah. Dawuh Ojo gawe tratapaning atine Nini Legaya Mutmainah. Saja arep matur wae. Kuwi dadak njaluk ngapura. Sakjroning atiku ki malah sumelang lho Mutmainah. Janjane ana kedadian apa? sekawit Nini Legaya dalah kaki Legaya anggene pasrah kadang anem kula ing mriki kula sampun kaluputan Nini Legaya. Aja gawe bingung ing atiku Mutmainah. Bloko sutu wae. Janjane ana kedadian apa? Sedulurmu anom kuwi ana ning ngendi Mutmainah? Lupute kula sak menika amargi putri kekalih menika sampun murta Nini Legaya.
piantun Joko putriku sakloron. Anake opo? Aturmu sing kaya mengkono kuwi gawe sesething atiku Mutmainah. Kalau semono kuwi kabeh sedulur bapak wis janji marang kakek kaya uga nene lagi. Itu gue sanggup jaga keselamatan putriku sakloro. Omongke kabeh ora kelingan. Sopo to kena celaka karo prawan celaka kuwi. Putra titipan. Sing mesti parengake marang aku. Kedadian sing kaya mengkene iki yen to mung wong tuane tidak ana papan panggonan kene. Lan kepengin mangerteni nekti papan tudunge putrine sakloro. Pancen aku kudu wangsulan sing kepiye Mutmainah. Nini legaya kula ingkang sagah anggene ngupadi murcane kadang anem kula nini legaya Sono kedadian sedulur manam sakloron kuwi ilang kowe padha ora mangerteni. Gampang temen enteng temen anggonmu matur. Yen to kowe sanggup goleki nang papan dununge putraku sakloron, opo aku kudu percaya Mutmainah? nini legaya panjenengan tansah kudu emut nini legaya anggene pauling kaki legaya rikala semono nini legaya Pas banget buntut pikirku. Mergo putriku sakloron kuwi ilang. Kita makan geleng-geleng siji boko siji bawale kakek ya aku ora sanggup. Sampai amarah lu amalan Mutmainah. dawuh nini legaya Mangerteni. Yen putriku sakloron kuwi putri sing tak tomo-tomo sing tak antu-antu tekane. Kedadian sing kaya mengkene iki. Banget gawe susah hatiku. Mutmainah. dawuh nini legaya Tau mau kue matur, aku kudu eling marang paulinge kakek ya. leres nini legaya Ya ngono lagi pauling sing pabrimban. paulingan kaki legaya rikala semono yen ana bebaya ana sak jroning rompok nini legaya tansah kudu gejeban tala kaping 3 tansah direwangi nimbalipun asmanipun kaki legaya supados enggal-enggal kondur nini legaya Di pauling sing kaya mengkono kuwi. leres nini legaya Tidak kepati ono Kutaraja kae kakek ya wis duweni pratandha. Ini bakal ana kedadian sing kaya mengkene. Mulu. Ini lagi jaluk tulung marang kowe. Tulung ewang-ewang ana ndedonga marang Gusti ingkang akaryajan. Muga wae kakek bisa enggal-enggal kondur. kula rewang-rewangi nini legaya Ini legaya Kakek sumendal sroning atiku kasunyatan Pepati pakaryan durung entuk gemathok ning gene iki dina nyawang pedhot liman ana sagering rompok awak dhewe baliku nyandung ribet mangerteni kadang tuwa papat sedih jroning atine sliramu tawang tangis kaya mangke ana kedadian apa Kakek Nini legaya Satri
ngapunten Kakang Legi. Sajak iki dina beda kaya padatan. Matur wae iki njaluk pangapura. Amangka saben baliku kok papak lawan esem guyu. Ana kedadian apa? Kula rumaos ento kula luput Kakang Legi. Babakan Kula luput amargi boten saged jagi prawan celakulan. Kedua celakul. bocah sakloron kae. Sekali menika aneh. Bocah kae. Kulo ingkang lepat Kakang Legi. Kowe mau musago. Jaga kadangmu nganti tak udutake padan kas. Kene iki noleh wasak. Kakang Legi. Kulo rumaos ento kulo menika lepat. Aturmu kaya mangkono gawe sesek sajron dadak. Pidana apa kang bakal tak tampa yen to wong tuane sakloron kae tumuju ana sajroning robot. Kasunyatan menika mboten kados ingkang kula kersake Kakang Legi. Ini lagi. Aku kok lenggono. Yen to wanti-wantiku sekawit kae ana kasunyatan kaya mangke. Aku go ngaturno luput. Sliramu iki awit kedadian iki mung kabeh pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Lajeng kula kedah pripun sepatus ingkang putra menika saged wangsul Kakang Legi. Yen to kasunyatan aku bakal budidaya. Pandongamu iki tak kanthi budidayaku baline bocah sakloron kae. Mula saka iku mungganing sanggar pamujan. Kakang Legi. Ini lagi. Kok bakal wonten sanggar pamuji. Lan nyuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Sepatus Ya kaya mangko. Aja kedating dumen. Supaya pameralu amalan kebet baik. Ora tak bacotake dukaku marang jeneng kowe kabeh. Ning kasunyatan iki dina tambah abot ana sak dhuwuring pundakmu. Mergo baline bocah sakloron rakaliya mung jeneng kowe kabeh kudu balekake banget. Wat maina. Ojo ing laku wiba ning pundakmu ganta pangrasamu iki dina cakno. Kanthi palilaku kowe kabeh enggal budhal ya. Dalah kene iki dina ora nganti gantalan dina minggu utawa candra. Lagi sakedheping nitra wae jeneng sira bali ing pengarepanku. Ning kene ora nggo kadangmu saklor malah ngirit kewan gegirisi kaya mangkene, Ger. Kakang Legi kula bentosar dula menika ingkang nidra kadang anem kula Kakang Legi. Bela dalah dadi kewan ing pengarepanku kan nidra kadangmu ana, Ger. Leres Kakang Legi. Anget panarimaku yen to kasunyatan kaya mangkono, Ger. Kowe kabeh rak sekawit badan halus tak dadekake wadah kasar iki dina. Iki bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana menawa sakjroning gua garpane kewan gegirisi. Mula saka iku, Ger, manjing jiwa lan ragane kadangmu ana sakloron, Ger. Mandek satrio tejo leksana tejane wong aran katon gemlundung kok krikil malang-malang ler kadiondo rusat kosot tenging marga jatuh tenging prapatan yen to kewan gegirisi ing pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasana mongger wong gedhe dhuwur iya tampuh marang aku tanah Pulau Jawa iki ora ana loro, ora telu. Ya mung siji aku. Sing genut diarani Sri Bathara Kala Yaksawita. Ya Raden Gembong Kamijo sing dadi aranku. Balik sapa gedhe kuwi?
saka ndi papan panggonan Sri Bathara Kala Glap Sayuta asar yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kowe wani ngadeg jeneng pangarepan tedhak ing wong Maratapa rembesing madu sesepo ning tanah Pluwu Jawa ya kaki legek kang dadi peparap ulah alah nyeras pantes kebenaran kowe bisa adwarep karo aku yo ing papan kene aku arep nagih janji marang kowe nalika jajaring tanah Pluwu Jawa jatang pangan Sri Bathara Kala Glap Sayuta kagelegek ana paran aning yo gene iki dina aku mlebu ing desa Loram Wetan kene ana pawongan sing jenenge Bapak Eko Suwono dalah Ibu Yuni Astuti Bapak Eko Suwono hang duweni putra loro cacahe sing kena diarani bocah kembang sepasan ananging salah sawijining putrae Bapak Eko Suwono Salsa Bila Kurniawati laire hang barengi beduk blengkai kena diarani bocah julung sungsang aning yo gene iki dina tak kadah kala mangsa tak kremah-kremah ora bisa adur tak gigit-gigit ora bisa lembut tak oncal malang ora bisa mlebu rasane panas pedes perah kowe sebab cak legek Sri Bathara Kala Glap Sayuta dadi dredah ana sakjroning rompok kurang kali apa kal gawemu anggonmu tapi jadang pangan putih sing bapa Adam kang nandhang Sukerta asunyatan mangerteni yen to Bapa Eka Suwono Ibu Yuni Astuti kae duwe anak nandhang Sukerta kembang sepasang uga minggah ingkang urakil julung sungsang nek gogok iki wis dadi jamak lumrahe ing kasunyatan apa iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta lali nalika babat alasan ing tanah Pluwu Jawa kae entuk anggonmu gogok apa kang dadi jadang pangan titi sing bapa Adami bekang nandhang Sukerta nanging yen to lali-lali ora karuwat sengkala tambal isban meneh yen lali-lali ora karuwat sengkala amangka iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta wis mangerteni bocah sak kloron kinalungan janur kuning ana ing janggane kapara tak paring aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa nek untal malang ndek untalmu jur iki dina ora gawe adem ing sakjroning wadukmu kasunyatan gawe sengsara sak nang goan Sri Bathara Kala Glap Sayuta rening mangerteni kahanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris ya iki dina aku njaluk baline bocah sak kloron tanpa gethek ciri sawiji kaya wingi yen to iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta mesti wae bakal kagelegek paran sokeh kendel pondoan dodo kowe wani njaluk putramu suwes jroning bokar bak kasunyatan apa baikmu upama iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta njaluk bebono njaluk ketabusan minangka gandine putramu apa saguh nang kancak legem sak enteng sinangga batangan bakal ngulungake anakku no sakjroning gogarban tinimbang utang iki durung papan kene kaambalan kabeset ing gembong kami jo dadi Sri Bathara Kala Glap Sayuta tetelukane bocah ireng cemani luka sakembaraning dudu jagaling manungsa pesantiring tanah Pluwu Jawa memayu hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitah ing alam donya syarat-sarana baline bocah sakloron ento ing donya kawujudan mesti bakal tak sembadani yen to iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta duweni panjuran kebyaring donya apa busana kang pating gejah tak cepake nanging uger aja njaluk temening lintang kelawan kagelegek ana paran rono bobok lan lekno mripatmu iya aku ora njaluk gebyar ing donya aku ora njaluk busana sing pating gebyar aku ora njaluk temening lintang lawan rembulan sing ndek karepake reh nih aku njaluk gandine putramu raga kekandelan nyawa sing kepanjing Ashoka minangka gandine raga kekandelan nyawa sing kepanjing Ashoka sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe kowe sing kapisan sing kaloro beras 3 butir sak umune sing katelu muri putih 3 detik 3 pengawit ora esuk ora sore
yen kaki legaya saguh mujuti panjenengan Sri Bathara Kala Graham Sayuta putramu baudhake kaki legaya sajak ngemu pralampita anggone dene panjalukan pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang panganmu ngedhemke sakjroning wadukmu beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu mori putih kanggo buntelmu sewaya-wayah madhep marang kang kuwasa kawujudan apa kang dadi panjulmu ing donya iki atur respone tanah Pluwu Jawa kena nek ugemi enggal utahno anakku ana sakjroning Gokarbam kaki legaya ana parang yen mangkono panjenenganmu ora usah kesuwen sake putramu semajane Gokarbaku ananging kaki legaya eling-elingo aja kanthi wani blenjani Sri Bathara Kala Graham Sayuta yen kaki legaya wani blenjani Sri Bathara Kala Graham Sayuta Tron pitu bak tau pas kaki legaya apa iki dina kang dadi sumlangmu gatek jejer sepuh ing tanah Pluwu Jawa enggal utahno anakku sakjroning Gokarbam yo mundur sangat tambano apa ini legaya aku bali tumuju sakjroning rompok kanthi pandungamu kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa anakmu bali kaya wingi Kaki legaya. Leres menapa ingkang kula sawah menika kaki legaya. coba dititi sawetara bener apa ora anakmu iki Yen to miturut agemanipun wonten jangganipun wonten janur kuning menika leres genduk jelagur prawan jelagur ananging ya kepiye menika lah kok sikile mboten midak lemah kaki legaya lah sikile ora ngedak lemah kok ngedak sikilmu wong nganggo sandal aku sing tak pikir ora iku lho panjenengan ngono kok ya nesu lho kok ora nesu wong kene ning budidaya temenan merkenteng Bali temenanan kok malah ora ngedak lemah ya nduk bener kowe ora ngedak lemah lah kula lagi bingung kula wau kan kula medak lemah ndek wau kowe ndek copot tok mau kok ana iki ku aku bingung ku meneh siji napa kaki legaya kacamatamu ndek kok endi loh kula nggih bingung janjane wau panjenengan nemokaken bocah sakloron wonten pundi kacidra dening Sri Bathara Kala Graham lho kacamatane iki katut kacidra kaki legaya wah repot iki bayaran sithik nukokno kacamata anak lah nggih pripun iki ya wis ra apa-apa tak jalukno bae kowe kaki legaya dados genduk jelagur ugi prawan jelagur kacidra dening Bathara Kala Graham aku Sayuta bungah baline anakmu nek aku mauku lunga budal ana ing Kutaraja aku melang-melang karo Anbela lah kok melang-melang luwih rata aku ya ameh mangkat ora bejone kok aku sanguti sunduk aku mau wis ra sida nangis aku wajahe menika lah ki mbake ngerti kula nangis dadine nggih nderek nangis mula saka iku iki kabeh iki dina kasunyatan kanggo wadine awak dhewe aja nganti wong tuane saklono mangerteni anjing kaki legaya menika kula bakal mendel kula mboten bakal sanjang kalih sinten kaya kemawon mangkon menapa panjenengan mireng menika kaki legaya ning dhuwur pasumane awak dhewe kae kok prenjak tansah ganter-ganter kaki legaya malah kapura kula kelingan bener tak kondam anjing riyen niku bobone bocah kekalih menika lak nggih nate janji yen to bocah sakloron sampun karuwat menika bakal kapundhut wangsul malih kaki legaya bener apa ora ya ada perso lho larak tenan to ora pangling to jane kula mboten pangling Lah, nek kula bingung bingung apa lah kok mbeto uga rampen kados mekaten janjane menika badhe sadean napa ya mbah iki tengah wengi kok tak takonane nggih monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten pangling Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti. Leres Nanging damel kaget ing manah kula panjenengan beto kados mekaten janjane nganti kabotan nemen Pak. Wonten punapa Pak punika? ingkang sepindah Bapak Eko Suwono dalah Ibu Yuni Astuti badhe silaturahmi wonten dalemipun rompok kaki legelek dalah Nini Legeye. Ingkang kaping kalih
Bapak Eka Suwono dalah Ibu Yuni Astuti badhe maringi bebungah kagem kaki legeyek dalah Nini legeyek badhe ajeng nyuwun konduripun putra kekalihipun kaki legeyek. Bapak Eka Suwono Ibu Yuni Astuti Leres. bilih panjenengan beto kados mekaten menika minangka sedekah panjenengan tumrap kula sisihan kula Nggih. awit sampun netepi napa ingkang dados pigati panjenengan Lukar Sukerto kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula napa sampun ikhlas Bapak? Ikhlas lahir batin. Ikhlas Ibu ikhlas nggih. Ikhlas. Badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ana. Bapak Eka Suwono Ibu Yuni Astuti saksampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula titiari kaliyan punika badhe ngajak kondur putri panjenengan. Nuwun sewu mbok kepareng kula pirsa Pak kok enggal-enggal kemawon diajak kondur wonten wigatipun apa punika? Putri ingkang keparing asma Salsabila Yuni Kurniawati ajeng kula nikahaken. Walah ya Allah Nini anakmu wadon sing uragil sesuk arep didhaupno. Ayo awak dhewe kepiye nek takoni piye? Wis wani no. Apa rabi kok wani pe ora iki lho. Lah kula riyen lho wedi kaki legaya. Panjenengan niku gek mara teng kene kula mawon ngumpet-ngumpet ning gone ngisor sentong kok. Wis wani? Siap lahir batin? Walah tenanan le manduk. Sudah siap dadi makmum keluarga. Sesuk wis duwe imam, eling makmum ora kudu terus tut wuri ngetutke lakune imam. Lah nek menawa imame kliru ling nyetir, sliramu kudu benerke, Mas-mas, iku kliru. Iku nerak babakan olahragane agama. Ayo tumuju ana ing dalane kang samawah. Ngoten nggih. Dadi nek iso aja rebutan bener, ning rebutan salah. Ben ayem-ayem wae, durung namuk wis ngaturno salah, mesti dipeluk, ngra. Kaya ibumu. Nuwun sewu Bapak dan Ibu. Nggih. Mriki kula badhe depan wujud janur dumateng panjenengan sami. Ada mangi ngabruk liang dan seribu kali gini bila nggih ampun tentu nggih Kula suwun Bapak dan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sak ngandhapipun bantal utawi kasur utawi saiki spring bed ra iso ya. Pokoke sak ngandhapipun didamel sare nggih, selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Nggih, sak bakun gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili. Nggih, kedah sampun larung larut sedayanipun mawon kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur nanging aku ngguwak sengkalane anakku kembang sepasang uga anakku sing cilik julung sungsang. Nggih, kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3. Kaporo saya saged dadosaken putri solihah bebayan agung dadosaken samawah. Ing mriki sampun dados anak kula. Kula paring jejuluk Genduk Jelagur, Prawan Jelagur. Jangkepi syarat sarana Bapak Eka Ibu Yuni nimbali putri kekalih panjenengan kanthi sebutan nggih. Kula paring todhong. Nggih anakku Novita Eka Wulandari Genduk Jelagur. Nggih anakku Novita Eka Wulandari Genduk Jelagur. Dalem, Pak. Nggih anakku Salsabila Yuni Kurniawati Prawan Jagur. Dalem, Pak. Nggih anakku
Novita Eka Wulandari Genduk Jaglo. Dalem Bu. Ger anakku Salsabila Yuli Kurniawati Genduk Prawan Jagur. Dalem Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampun menawi dados wigati panjenengan supaya ati cara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah mugi sedaya wigati kaijabah warga panjenengan tansah pinayon keselamatan kaberkahan dari Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak, Ibu, putri kekalih panjenengan kula pasrahaken dhumateng Bapak tuwin Ibu. Nggih. Nyuwun pangestunipun Bapak, Ibu, damel jimat paripin daya kasantosa. Rening Bapak Eko Suwono saha Ibu Yuni Astuti punika wonten nggih menika hajat saking Mbak Novita Eka Wulandari kepareng kasuwun ugi hangestreng teng mriki nggih. Nggih. Ibuke geser mriki. Madhep mriki. Ini lagi kasunyatan Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti maringi awujud maneka warna sakjroning embor ana kae beras kuning wajib receh kembang setangan godhong alang-alang apa-apa lan kupat luar. Nuwun sewu para rawuh kakung Semawana Putri. Titiari kalenggan parijan punika kula mratitesaken apa ingkang dados sedya wigati Bapak Eko Suwono sakeluarga. Bilih wonten ing tanah Jawa punika kebak adat budaya mengkuwerdilan samudana. Yen ta wong Jawa ngono kudu eling jawane. Embor awak dhewe wajib ngemborake to kandhake marang tangga teparu ana ing lorah wetan. Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti wis nglukar Sukerto putrine sak kloron. Yen to beras kuning ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang staman mujuti Bapak Eko saha Ibu Yuni. Ora lali marang kadang tuwa papat cacahe para-para nabi, para rasul, para wali watana Mekah Madinah tanah Pulau Jawa. Wabil khusus kaki danyang idang sahibul ya wonten ing tlatah Loram Wetan lumeber ahli kubur jaler lan estri. Wajib wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung nglairake, maringi jeneng, ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Yen to godhong alang-alang apa-apa lan godhong kueh mengko werdi Bapak Eko Ibu Yuni wiwit awal duwe hajat lan akhire duwe gawe tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih srubeda nir ing sambikala sakbadane duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine sasmitaning godhong kluweh kang ateges luweh-luweh lebih sembarangane. Upat luar mujuti adicara pangruwatan kembang sepasang minggahing julung susah. Pangruwatan kembang sepasang minggahing julung sungsang sampun kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat taala, para nabi, para rasul, para wali watana Mekah Madinah tanah Pulau Jawa. Kabil khusus kaki danyang idang sahibul oleh wonten ing tlatah Loram Wetan. Ugi dipun angestreni para pamirsa kakung Semawana Putri tinampi ing dinten malem Kemis Wage kanthi piwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar sokar sana wa subhanahu wa taala. Allahu akbar. Mujuti adicara Mbak Novita Eka Wulandari. Nuwun para pamirsa kakung Semawana Putri, ugi ing titiari kalenggahan punika kula mratitesaken adicara Lukar Ujar Nandar Holland Uni saking Mbak Novita Eka Wulandari. Nggih menika rikala semanten nate kedaling lati utawi ngunek-unek duwe rasa ujar nandar. Sok yen adiku rabi bakal tak tanggapke barungan. Nuwun sewu, leres nggih, sampun kasembadan nggih. Leres. Nanggap barungan singa wekasan nggih. Nggih. Pedule mesti aku iki.
Ganti piwasan titi hari kalgarna sedaya kemawon kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwasa luar ujar nadan holan ini niki dinten sampun kasebatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar ujar nadan hol ini Mbak Novita Eka Wulandari. Jane mau ku diragep Yurno kae lho, Mbak. Bapak Eko Suwono, Ibu Yuni Astuti, purnaning pahargan kota Sasugender Kondur. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugender Kondur rahayu ning koro. Betara kala klap sayuta ora teges aku nglerwake apa kang dadi panjalukmu merga iki dina ana pakaryan kang wigati kang bakal wis tak rampungake ning kasunyatan iki dina aku njaluk sabiyantumu sadurunge kabeh kang dadi panjalmu yen saguh jaga daleme Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor Tak apa saka kidul balik ngalor. bebaya kuwi saka wetan Tak apa saka kulon balik ngetan. kang ngridu saka kidul Tak apa saka lor balik ngidul. kang bakal tumawa saka kulon Tak apa saka wetan balik ngulon. jejer papat wis wadhepi ateges Sri Bathara Kala klap sayuta jaga keslametane daleme Bapak Eko Suwono Ibu Yuni Astuti yen to kasunyatan apa kang dadi panjul bakal tak wujudi raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma seta wujude telu cacahe mundra sapcak bakal tak pinangkani